Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat malam, Sugeng Rahayu, Salam Sejahtera, Hum Swasti, Swasti Hum, Santi Santi Hum. Seperti biasa, bertemu kembali bersama Gusar atau Nanang Haryadi dalam acara Wejangan-Wejangan Bumi Nusantara dan pengamalan-pengamalan spiritual di Bumi Nusantara. Malam ini adalah malam Ramadan tahun 2019, kebetulan hari ke-20 ya, besok 21. Sebagaimana janji saya istiqomah untuk membacakan satu pustaka, yaitu namanya, nih para pemirsa, Primbon Aji. Aji Montroro ya. Terus Yoga Brata, terus Raja Yoga Brata. Oh, Yoga Mantra. Kemarin kita sudah bacakan malam kemarin sampai pada di tubuh manusia itu ada 7 cakra, yaitu Aran Adoro, Aran Adistoro, Aran Manipuro, Aran Anahata, Aran Wisnu, Wisudi, Aran Ayana, Aran Sahasraya. Itu dalam cakra manusia ada 7 lapisan. Nah, terus saya lanjutkan ya. Telengi pasenepan, pasenet dan urip, pitung panggonan mau kasebut patmo utawa cakram. Tegesi patmo iku gedhe. Patmo itu darah. Utawi roh, ra utawi roh sama dengan roh sama dengan rasa. Yo palenggahan rasaning urip. Cakram sama dengan mubeng. Yo mubeng ubengan bola bali tanpa leren. Iku ambasake laku ilining getih roh bebarengan samat sinamadan lan lebu wetuning mlebu metuning hawa utawi nyawa. Ah, ini memang ada pemahaman beda dengan yang saya bahas para pemirsa, tapi tidak apa-apa, sebagai bahan tambahan spiritual ya. Uga aran napas ya wahanani ambekan kita kang sanyoto dadi tatalining urip kita. Itu para pemirsa. Wis tamtu bae tanso sesambungan karo jantraning jagat gumelar makro kosmos. Kang cetha bae anggone tanso ngirimake yang angin kang mawa eter sinrot lumebu ing badaning manungsa rumasuk wor lan ilining roh-roh temah worsi mau mencoloh warget kang banjur kawetokake ing jagat gumelar suwasana. Perlu karsiake kang banjur masuk mana ing badaning manungsa mangkono acek mlebu metu tanpa kendhat. Tetep yen roh lan nyawa loro ning tunggal lan padha dadi kanyataning urip kita. Nyataning urip margo ambekan, yen ambekan wis ora makarti, jantung ora obah aran mati. Nah, ini lain dengan bahasan saya nanti, ini sebagai bahan tambahan ya para pemirsa. Wus tetelo yen kang aran mati iku mergo saka pedoting daya sambungan jagat gumelar lan jagat cilik badaning manungsa ateges roh kaoncatan nyawa utawa roh ngoncati nyawa. Ana wewarahan mengkini kang masih so wini siso wus karepe
kadadean lan rusaking badani manungsa iku kawasisa dening masa kalaning jagat gumelar. Senajan mengkuno jagat gumelar ora kasremenan ateging urip sejati. Mula kena diarani urip ing mati. Mangertiyo marga mangartine mau mung miturut kodrating dewi bayi. Ora nduweni akal budi, beda karo uripe manungsa kang abawa dewi. Jumeneng urip pribadi mula kuwasa amisisa. Ateges bisa meruhi wewadi lan migunane iki kalahan pak edahing sawiji-waji isi-isine jagat gumelar. Mula badani manungsa banjur kasebut jagat cilik nanging sejatine jagat gedhe. Kasutapan panggoning ilmu kasten gaib lan kaweruh liyane ing tanah Jawa. Cekokan saka Hindu nanging banjur dilebur dening wong Arab yaiku sakrusaking kraton Majapahit. Wong Jawa diwulang agama Islam sarta diwulang donga-donga utawi raja-raja kang arupi tulisan Arab. Raja-raja mau aksara beda-beda lan padha duweni khasiat kas kang gaib dewi-dewi manut wujudin aksara. Miturut wulangan Arab, wong maca donga utawa migunakake jimat kang awujud raja iku ora kanggo sisiri, mung cukup diwaca bain kanthi sawiji tekati madhep marang pangeran. Nanging yang piwulang Jawa cangkokan Hindu kudu nganggo sisiri amatiraga kasebut topo, tegese topo tapas. Padha mbek tapas, tapas padha kali panas, panas padha aniksa badan. Aniksa badan padha mangri sarira supaya peper hawaning hawa nafsuning indriya. Lereming indriya ing kono manunggaling cipta sawiji lan rasaning urip. Yo manunggaling cipta mau kang wujudake kasekten gaib. Uga kang banjur abadan gaib kang mawa prabawuh kasten kanggo nyebatani kabutuhan miturut apa kang cinipto. Bangsa Jawa pancen luwesan ora tampik kaweruh, mula kawure wong Arab uga digatekake nanging ora ninggal dasare lawas yaiku kaweruh kabudan. Piluwang saka Arab mau banjur diluluhake dicarup karo kaweruhing dhewe kang saka Hindu. Mula tetembungan tumraping japa mantra aji-aji lan donga-donga tembunge basane cacampuran nganggo basa Jawa Arab. Jawa lan Arab koyok kang kasebut ing isor iki. Ini para pemirsa ya. Siji yen arep topo broto, yen arep topo broto tirakat kudu adus wuwung disik. Mantrane niat ingsun adus angadusi badan kayun manggituyo robani dus lali dus mani. Badan adus den dusi podo badan. Ro adus dendusi podo roh, sukmo adus dendusi podo sukmo. Datel sukmo ngalam, dat urip tan kenok kawoworan, urip sak jeneng kerso, ingsun adus banyu saking kodratullah, biur njopo, suci jroning badan robani, Allahu sakarso, Allahu alaihi wasalam. Sakwuse rampung maca mantra banjur adus bubung kang resik. Itu adalah mantra kalau mau topo broto para pemirsa atau mau tirakatan. Itu aja para pemirsa. Primbon Aji Mantraworo Yoga Brata Rojo Yoga Mantra. Saya bacakan, bisa akan saya lanjutkan dengan tambahan mantra-mantra bisa mungkin pada tataran mantra supaya betah topo broto ya, dan selanjutnya nanti sampai. Oke, begitu saja para pemirsa dalam acara Wajangan Wajangan Bumi Nusantara bersama Gusar atau Nanang Haradi. Ikuti channel Beksi Garuda
cahaya Nur Janaha ini terus dengan video-video selanjutnya tentang primbon-primbon, tentang amal-amalan dan ritual-ritual yang ada di bumi Nusantara yang akan saya sampaikan untuk di video-video selanjutnya. Demikian bersama Gus Har atau Nanang Redi. Selamat malam, salam sejahtera, Sugeng Rahayu, Hum Swasti Swasti Hum Santi Santi Hum, Usikum Wa Nafsi Bitaqallah, Wallahul Mu'afiq Ila Mitorik. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.